Dereng nggih. Semak mripatmu ya puadang no. Padahal niki wau kula tas mimi obat watuk lho, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya ngantuk. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Berarti ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya pun dangu mboten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, ya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, mat. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek Calindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Buati ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwijo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Kaya ngono kuwi ya. Lah ya biasane 150 to. Ya heeh. Jineman apa nak? Cahyu. Jineman micil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Pelok. Pelek nggih. Nah, ya. Deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku gek ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungke ken biyen ngendi sak yaene. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah iya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung sesuk nek kondur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Ki mau melu ora? Boten. Oh mboten. Jaga adik. Jaga adik. Ah, nggih. Ya. No. Sing Ki mau Caca kok parikane rampas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Pipa banyu. Apa kuwi?
mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipo wong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipo wong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya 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 iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Nah. Ya, Itu saged didamel langgamu. Saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh. Saiki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya omong angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikai daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia tak pengen krungu Bapak. Nah. Ya, coba buka celuk. Ayo kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh. Kayak mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas ya kok. Nah. Iki nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal lah ya. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Nah, ya coba.
nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu wong bagus jajantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji Mas Dujo laras nabuh lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng to. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu lho. Menyatu lah nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan seniman karo seniwati ngono to. Nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang utawa lanang kok. Maksudnya seniman karo seniwati. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Bang. Oh, rahasia. Iki jane lagu sket biyen opo? Lagi metu iki. Ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lu. Ya, jajal digongke, dinteke. Ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya, Pak. Siap. Iya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Ya. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap. Di aransemen ya, Pak. Di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko di-improve dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong.
Tak tutuk nyuwun weane sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kowe digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai ada Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Dewi Lagune napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Nah, Bu Dewi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Tenan. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Ya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Nah, yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, ya, coba. Ya, coba, iya Cok, kayak apa Cok? Nah, musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya, ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
Sapa wengi sing kandru-kandru lara siji rasane sewu kenyangane ring krisi kiwa kemyang mawati komoyo Iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil ki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Truk? Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Truk. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda